wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa. Tepangaken nami kula Wuryatun Hasanah lan rencang kula Famia Rahmadi. Teng mriki kita badhe maosaken pawarta kang ngemot tema Perpustakaan Ki Hajar Dewantara. SMK Negeri Setunggal Lawang gadah papan kangge ngambil buku kang diarani Perpustakaan Ki Hajar Dewantara. Perpustakaan SMK Negeri Setunggal Lawang diadegake tanggal 14 Agustus 1965. Maneka buku ing perpus kayata buku pelajaran, novel, kamus, majalah, lan buku referensi ilmiah. Ing perpustakaan akeh fasilitas kayata wonten meja, kursi, komputer, pojok literasi, papan ibadah, rak sepatu, lan sofa kang gawe nyaman wong ingkang mlebu perpustakaan. Assalamualaikum Ibu, teng mriki kula badhe wawancara. Sederenge nyuwun sewu, asmane Ibu sinten nggih? Ibu Hastin. Nggih, teng mriki kula badhe tanglet. Perpustakaan iki dibukake jam pinten dumugi jam pinten, dinten napa mawon, lan kinten-kinten pinten pengunjung teng sedinten. Dibuka dinten Senin dumugi dinten Kemis jam 7 ngantos jam gangsal welas langkung 3 dasa sesuai jam kerja. Nek hari Jumat jam 7 ngantos jam 11. Pengunjung rata-rata nggih dilihat wonten data statistik nggih. Enggak mesti tiap ininya beda-beda, bisa sampai mulai dari 50 sampai 150 200 pengunjung saged. Oh nggih, matur suwun Bu. Menika pawarta ing dinten iki kula Famia Rahmadi lan kula Wuryatun Hasanah matur suwun sampun derek siaran saka wiwitan dumugi pungkasan. Sugeng siang, mugi kita sedaya tansah pinaringi sehat lan wilujeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.